Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke saiki arep ngekeki tutorial kunci gitare Denny Caknan sing lagu Sugeng Dalu. Yo saiki mlebu langsung mlebu ya. Sik amene rambut lucuh, rambut opo iki. Yo lakno. Kunci gitar Denny Caknan Sugeng Dalu. Oke guys. Yo guys yo. Saurunge mlebu tutorial iki kowe awakmu kabeh panjenengan sedaya ndelok lagune sing tak cover kuwi. Ndelok ning kene. Kene apa ning kene to? Ning kene ding, ning kene. Pokoke ning kono. Sing judule Sugeng Dalu Kosakti, Sakti official ngono. Deloken sik. Tapi apa lek komenan kali. Ya saya mlebu kunci pertama nih. Aku mainku koce, bro. Koce us. Koce ya. Aku mainku koce us. Ini. C ya, C ya. Sugeng Dalu. F terusan. Ati sing biyen tau ngelarani. C F G C. Nah, Sugeng Dalu C terus F lalu. Ati sing biyen tau ngelarani. G C. Balen ini C F G C. Dieling-eling. Baru mlebu lirik berikutnya. Lirik berikutnya gimana sih? Oh iya. Wis suwe werarene D minor F. Terus G. D minor F G C pas kuwi. Pas lirik kok kuwi D minor F G C. Iki aku sepurane sik ya. Iki aku rapati apal lirike dadi ya apa ya? Sak eling nadaku, nada suarane. Aku rek ngene iki ora maca lirik, ora maca apa-apa ning kene dadi aku rek tak eling-eling lirike kuwi. Aku ora hafal lirike dadi yo lek kuncine yo hafal. Piye to? Mulai to. Pokoke tak dude kuncine pas nada-nadane kuwi hafal ono. Aku ndak hafal lirike. Dadine sak unen-unenku. Wis suwe werarene. C maka C. Tambah loro C ya. F yakin mitet koge nambahi sengsara. C ne rusak D minor nanti sing wes F G tanpa C F gagas D minor D minor G antanya F G C masih yo D minor D minor sayang G C F G C minor D minor
F F G C A minor F D minor G minor G Udan tangise hati F G baru J minor udan tangise hati baru A minor C F G C A minor D minor G C D minor G rata baleni matur suwun rek kabeh matur suwun matur suwun kodong aku kabeh aja lali mau subscribe channel iki ya mau kayak lonceng ya lek share kayak masukan komeno sing penting kowe kabeh oleh manfaat kok video sing ra genah iki monggo ngerti kuncine wis mene ae matur suwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.